Monggo pun aturaken pepiling mugi tansah eling samudayanipun. Sasampunipun pepiling sumene sawetawis nindakaken wajib. Sasampunipun nindakaken wajib kalajengaken panglipur malih. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake terus tumanten wayahe sampeyan netapi wajib dawuhe pangeran salat limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sedomak nina luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar marep lan isa jangkepe prayogane kita masalah iya